chiquindi, sì. Capoccio si mette. Mas gak keliru ta? Anu nih kok kayak gak bodoh? Kok kecantol nih? Wes tarik nih. Wes. Iya. Belakang sih, jadi bisa ditarik. Kok oh, gak bodoh ya? Itu kubek iku. Bodoh. Ini apa angin ya? Cuman lebok nama jeruk. Perjalanan wong trot kape iki. Buka kene Aska. Iki lho. Iki nomor 3 koyo iki. Wadah iki ana wadah e, Mang. Oh, Mang ana sitoke. Iki kalau. Lah kok cilik temen. Bener ta? Ayo kok dilepak nang. Ya gak bisa tadi jojo menjerung. Bisa. Hah? Bisa. Ya no mah, pucuk ini. Loh, saya jangan isok mas. Oh, apa ulang malah lo kain ini lo meningsor? Enggak, kain ini sama rafonda lah. Holong, terus kain ini kumburin. Koyo kain ini apa? Karpet. Ini gak bisa diantar. Thank you.
pati. Ojo wis, engko lek benakne sampean nugel mele. Ya sing iki kena dicancani kabeh. Yeah.